Matur nuwun Mbak Ratih nggih. Saking pundi to? Saking Pendem. Oh, Pendem. Mojo Gedang Karanganyar. Wah, berarti sampean nek meninggal rasa dipendem iki. Yang iki sih timur kok kan. Ngayune tumpuk undung. Yop. Ben kaya kaya. Ben kaya Didi. Piye. Kowe kapulo Dewata Bali. Ndem ben. Ya. Golek tanakal. Amin. Yen si nawang cecer lengkong lengkong apa? Kuwi apa kuwi? Semangat. Kuwi apa kuwi? Lah rumah sama apa? Lihat iso cekentuk, cekentuk ngono ya. Weteng iki lho maksudku iso. Menika iki weteng apa-apa iki? Iki padasan lah, arek wudu apa piye nyo? Oh, padasan to. Tak kira kuburan kirek. Sa solain gandes luas merati. Nek muni lak bebas to. Kulo mboten di beban kok. Mangan sak mangane kok. Beda karo Dit. Oh iya, oh dulurku bareng pekan baru sak pesawat. Oh, matur nuwun Mas, sinten lali aku. Oh, Mas Topo iki bareng. Ngaku dulure kok ora apal. Liak, liak pekan baru, eh? Oh iya, siak pekan baru. Lia, tiga hari yang lalu. Lia ini matuk ono kan. Dari siak pekan baru. Karena 4 hari yang lalu kula bareng ke Singapura 12 mriko. Wengi terus resmeke joglo mojo doyong. Wah, jenengan iki sak pesawat kalian Mas ini kok bapak ini kok. Sak bandara. Oh, ning bandara. Lho wingi ning bandara ke jenengan usre ke nek apa to? Usek lah aku rengso mbenekke setut kae kok angel kok. Lah salahe ra gelem ngajak aku nek nulek tak benak-benakke ngono. Lah gak diwarahi karo pramugarine wedok kae kok anger liwat ngono wah jan ngece. Sing ning jero pesawat kae to. Wah wedok-wedok kae to salahe blewekan semene iki. Aku diwarahi mau aku isin aku. Pramugarine. Jenengan padu ning kamar mandi to kae. Hah? Wingi kae. Padu di kamar mandi gini kleru nu kok. Kleru piye? Padu karo sapa? Ning kamar mandi. Kamar mandi kleru. Kleru piye? Kleru piye? Untuk wanita, untuk pria. Lah sing tak busuki iki untuk wanita. Ledres ngono ki lek kok. Ya kleru wong metu jedul ki pramugarine ngunek-ngunekke. Lah wong ya wis enek gambare kae lho. Itu untuk wanita lah, aku kadung ngene. Posisi ngono. Tak dudohno Mbak, ini juga untuk wanita aku ngono. Oh, alah jenengan iki ora mudeng blas ya, Dik ya. Lah ya, maksude kuwi toilet khusus wanita ngono. Pria beda. Lulusane mesti anu. Sak selain. Gawe sarku sarku arek ngono. Dadi penabuhe budek ora ngono lho karep kuwi. Sak solare. Lah rek ra nek solare TP ramuni. Gawe tentrem ing pandulu manuta sira sun pang. Aduh Mas. Do wong ayu anak walang sangit. Piye kae? Pepujane ngati ngono kok ya. Lah aku apale karo Pak nek mendem kae yo. Mendem bamu. Bareng dibopong piye dik rasane rasane. Rasane to. Anu apa kuwi kaya enek sing ganjel ngono iki nggono. Iki dhisik mantan pegawe bengkel ketoke. Ganjel pembantene dengkulku koreng tok.
Kancane Pak Parwo ketungkuk karo Pak Parwo bengan. Oh tak kira ki. Lah iya. Lah iya nggon bengkel to. Oh bengkel. Lah iya mlan dongkrak ning ndi digowo ae. Dongkrak sing. Dongkrak yo cilik. Ben ge genep-genep. Dapat gak dadi dongkrak. Eh. Ora tau santu ku sego. Sego iki kok rono ae kok rono blas enek. Oh. Dia wong ayu. Pepujen ning ati. Kaya ngene wong nandhang asmara. Tekan jejer lan wong ayu upama nonakodok tanpa prau sasat sarat men jolo tri nidyan sarias ma tuwek-tuwek piye? Ya sae. Eh. Saeli. Eh, sae pek iki nek waden, kakang saeli. Sae sekali maksudnya. Putramu piro? Setunggal. Umur piro? Nembe setahun. Lah, nambah sikil-sikil apa piye? Lah rencana ya rekan nambah dedek mbok menawa nek enek sponsor aku kan kemarin do daftar yo biar mutar daftar kok mutar wala iki mau bar dilem tuwek-tuwek suarane sae barengane saiki tuwek-tuwek jebule budak aja mbok demoki alah gayamu ah. Alah alah gayamu wong yo ndek iki yo demok yo ngono lho ayo dales piye balas piye? Anu goleke cuthik ae. Ah, krakon ucul puterane radio. Ah, Mas. Aja, aku lagi mbayangke wis keri. Ayo dilanjut. Nggih. Lagi ne pun menapa Kang Mas? Hah? Sak-sake dalem. Pun monggo up to you. Oh, up to me. Yes, thank you. Welcome to Banyuning Singa Kerah. Bahasamu yen sinawang ana ning
Sesyo sarangan Seno Laras. Seno Laras. Kadiarakan langsung Siliwangi FM live streaming. Seneng Uyung ARS Audio Sound System. Juga spesial buat Mas Ardi PSG Palangkaraya. Mas Pak Pau dari Cijantung. Salam buat Mas Sandra, putra pengantin Takum. Dapat salam dari Mas Pak Pau Cijantung. Juga Mbak Menuk wonten Taiwan. Selalu sehat. Amin, amin. Alhamdulillah. Tuku amin. Batik, tuku batik kayak kapur barus. Terus? Pak Carik ini piyayinnya jangan bagus. Klambi batik di pemening sumur. Piye mas? Pak Carik selalu panjang umur. Amin. Tuku batik neng pasar pati. Piye mas? Pak Carik selalu banyak rezeki. Amin. Amin. Aku, tuku batik neng piye? Aku. Jereng jare neng sorwet. Terus Pak Carik nyuwun duit. Ngapur. Waru neng Banyuwangi. Dongak nese. Ngisin-ngisin dikira wong seneng. Alhamdulillah. Ngisin-ngisin dikira wong matre wis piye? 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 Tuku lele saka Solo. Nggih. Le aku jalukno. Padha wae jenengan iki lho. Sik. Meme jarik ning dhuwur suket. Terus. Pak Carik dek mung 50 to. Wes, nasib andu gak enak. Kula kandhani. Yeah. Samping-sampinge Pak Carik ngoten lho. Lah wong nek dijajarke Mas Agus karo Pak Carik yo aku tetep milih Pak Carik to yo. Sering Pak Carik sering dijajakno kok. Wis terakhir bayar dhewe-dhewe. Jajake terakhir. Jajane kok bayar dhewe-dhewe piye? Tekse kon bayar dhewe. Oh. Yo ora sejajak. Pak Carik iki piantune wah bijaksana. Dipun jenengan ACP Carik nek yo oh alah. Modus ya di modus iki. Ketoke modus iki. Ketoke modus iki. Anyar ning kok yo Bapak. Lah ngoten lah nggih. Lah. Oh, terima kasih. Angge sedaya ngeten iki aman. Piye? Anu apa ki? Piye? Meme Carik, meme Carik. Meme Carik. Meme Carik. Neng dhuwur wuwung. Pak Carik matur nuwun. Ha wis kek ayo ndang aleh. Alhamdulillah. Muga-muga lancar rezeki. Sinten to ingkang ngamal sedekah kados Pak Carik kala wau 150. Insyaallah Gusti Allah mangke paring lelintu
15 yuta. Amin. Lah nek ngersake kalih dasa yuta mestine nggih 200 ngoten. Nun sewu. Ora sik to. Jenengan ki njaluk tambah karepe. Wah. Gere tak wirai, tak lipat gandakan gere ta. Man, nang Kalimantan mbok gondol kok gak. Suara wedhus kae piye? Suara wedhus, wedhus, wedhus. Gak muni. Suara sapi, sapi, sapi. Yo ora muni blangkemen. Angel, Dik. Lanjut, Dik. Yo nyerateni wektu iki nyatu ngene. Apa tok wisana? Trauma. Tresna iki ora mandek. Matur suwun Pak Sare.